Mbok, meh dolan sik, Mbok. Kena dolan. Aku minggat ta kono. Tau Feni wis cilik ning sen witan kok saiki gede kok kowe orang gawean orang tu bapakmu mbokmu kowe. Ayo minggat. Kok dolan ngono karo kancane Kena ora. minggat ta kono ora ndak anakku ya wis. Lah bocah mau nang endi to, Mbok? Kok bengok-bengok ae nang opo? Lah wong bocah kok dedosan wis gede, cilik ate gede kok jadi minggat ae. Takon minggat. Saiki wong ana sawah wakmu sak tekane ya. Iyalah bocah kok gur gawe wirang. Lah iya to. Ya wis nanu mbokmu tak tilikane alon-alon satekane. Ya sono tilana sak tekane sing minggat ya kan. Iya. Yo kan wis cilik ben minggat lah yo turu wae. Bocah. Sak tekane ya Pak, sing ngatasi ya Pak. Iyalah niliki tandur arek dipatun. Gara-gara temonmu kok niliki kok kurang sithik kono kae kok malah ra gelem malah. Alah delok. Malah kecemplung. Sesuk goleke bau ae apa piye awake rung penak kaya ngene iki. Iyalah kok ya banyune dibuak nang kene kabeh iki ya bek sapa? Tak buntetane kene. Wong kok ora gelem gantian banyune iki gak piye. Oh alah. Yo. Oh. Alah awakku kok ngene. Sesuk tak golekne wong matun ae. Awake kok rasane saya ora genah kaya ngene. Yalah mbokmu arep nilai wong matun gak iki kae. Wis golek wong matun. Garene duite tak Lah wong pira bayar. iki blawang atur wong pira? Oh, wong siji. Lah siji diceke ya, aja ngapusi mesake kan nggo tuku butangane. Iya, lah mbokmu. Alah, ngopo lele nang kono kuwi. Lah iki lho niliki kiyaine rongkeng kuwi lho. Ya dolan ono ning kancane. Iyalah sing matun kok mening men. Kae wis sadan. Tak jake leren sik. Wis rampung, Nduk. Kene ya resik. Mbok kene leren-leren sik kae wis adan luhur kae. Kene leren-leren sik kene. Iyalah. Oh alah ndelok. Kok kecemplung aku nduk malan. Kene. Ngopo ki? Sabar sok. Nak video sih lapor ke temen ya. Lah iki bayare, Nduk. Terus nggih, Pak. Heeh, padha-padha. Kok ketae meni delit-delit ya, Nduk. Ampun, Pak, kula tas nyusoni, Pak. Delit ae. Ampun, Pak. Alah, Nduk, wis menteng, Nduk. Nduk. Iyalah kok malam. Mbok. Pak engkik, Mbok. Iki kene ngapa? Ngacang bayi. Kok bakal semono kono kiki, Mbak? Iya, Mbak. Betul iki lho. Lah tane mulai bapakmu larang. Apa? Wong liya iki to, Mbok. Men kok tak ajare bapakmu kan mulai. Enggak ajare kan. Arani dah. Ya lah pakmu, teman. Bapakmu takon barang matut ke pas ning sarang ini iki jane kene ngapa? Larang gak mulai ke anu mon, ajak pusing lo mikir bapakmu aku. Lho. Mbak, Ki jomu mau, Mbak. kok Pak karo sapa ya, Pak? Wong aku lho. Bayar wong mat. Saya kadake sibuk kadake sibuk. Ya, aja iki. Ora bali bocah. Ra kena biji. Ya, Mbok, tak celuk ke Pak kae. Nanti kan mulai. Kan ngapa? Mulai. Kurang ngajar Pak Yen.
Kan minggat bae kon. Nek diajarake ning aku nek ditandingi aku mau. Nek keloro aku mau. Lah ngopo? Ijen. Serodo panakno, Mbok. Heeh, sareng anu pakmu kon minggat pakmu. Jaga Mbok, Pak, Mbok. Sing kene lho, Mbok. Dong apa kok gemawi men kalarono. Pakmu kowe iku wis tuwekan. Iya. Kok aku tak tandingke golek wedokane karmu piye, ha? Sing ngomong sapa? Lah anakmu tak anu teman. Cangkeme Tinggi temen lah kok kana. diiku. Aku mau. Wis kene, Mbok, tak golekane wong sik ae. Ha, teman. Nah, sing ndi aku ya apal aku. Di to bocah. Tua ada Wis kuwi aku mbah nrimo. Lah cangkeme temen lho ger gawe-gawe tok ae. Duk menuk. Lah apa, Mas? Lah aku. Lah apa? Kita cetha iki. Lah malah aku sik delo. Ning Iki sini, sumpah Mbak. iki senengan kok. Mbok, jangan iki, Mbok. Lho. Kowe iku tuwekan. Aku nggawa anakmu temen nggawa wedok angle mesti nang ndi. Ayo nek kowe seneng wong wedok, minggat kok kene aku tak mbak temen. Lah piye wong kowe iki ya wis ra main. Ana cowok ndi, ora butuh ngopan kok wae ya minggat. Iya tak lu. Wah, rondono Mbok, Mbok. Mana ora apa-apa. Ana. Pak, ayo masake mak eno.